iki mau selai sapa kok nganti sliramu megatake tresno ora nyono tiku uga ora ngira yen saiki uripku banget nelongso. Asik to, Mak? Anget durung? Durung, aku wis sumuk kene. Nggih, menika Kang Aran Bramo Gadi. Bayat monol kadang dadi, akeh dadine. Oke, dadine nang Pak Teguh. Oh. Kowe dadi apa, Gong, Go? Dadi apa, Wan? Kebo tak wemi iki. Yo. Injih ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu selamat malam sedaya para rawuh wonten ing endi Pak Teguh? Ngalas. Pundi? Pundi? Kali Putih. Kok asak? Ketiga. Iya. Nggih Kali Putih Desa Girirejo, Kecamatan Tempuran, Kabupaten Magelang. Dalu menika kula sakadang saking Sekarimba Indonesia sineng kuyung kadang-kadang Bramo Kadi. Brayat monol kadang dadi derek ngregengaken wonten napa adicara dalu menika. Mas Rudi. Dalam Wong telu kok dolanan HP kabeh. Iki acarane apa iki? Acarane apa Mas Irul? Haflah atas syakur lil ihtitam dan haul. Ki Haji Raden Mastur Al Ashari Al Hafid
dan Kiai Hadi Raden Mufid Maswad Al-Hafid. Pondok Pesantren Saroja Nurul Quran. Cocok ini iki. Hah? Cocok. Cocok apa nih? kowe. Awang jenenge kali putih iki wong putih suci-suci kabeh dokter ngaji. Heeh. Mangkane iki Didongake Pak Gu. dongake. Ora kaya wemu. Piye? Bligo. Liga ki apa? Elik. Ya ora ngono Ya ora elik ngono. Oh. Ora elik healing. Piye? Bligo. Didongake Pak Gu. Sapa? Ya kabeh warga masyarakat kene iki didongake. Aku tak aku dongake tau dongake dobel-dobel kok marah dadi ra mandi. Sing ngomong sapa? Ya didongake meneh ngono. Asih omong aku ngene kok dongake kaya mandi kepiye? Kali putih ngono ya. Nggih, leres, Mak. Piye iki, Go? Dur, wah nemu iki. Napa? Iki kanu to aman to panggunge rambleng to? Ora. Oh iki panggunge begini yakin kok kukoh. Ora kaya wingi nang pakis kowe lah. Ora. Sing meh wafat meh telu e. Kowe barang Iki sing sisi ra teko. Ora, ge opnam. waton. Awang kejeblos wingi gagar otak. Oh, sapa? Sampean gagar otak apa? Ah sing kowe kuwi gagar. Ayo kowe kuwi sampean ki ngotok ora duwe kok. Aku nek tiba-tiba ora ada utek kok soalnya kok. Wah aku ngaji ra tayang kok. Ternyata Aku di percaya karo sing urip. yo percaya sing gawe urip masuk percaya karo aku. Ah iya nek kowe percaya urip Gusti Allah ki manggone nang ndi to, Ndang? Aduh. Yo. Ayo, iki. Kowe nek takoni saiki. Takoni ayo. Gusti Allah ki manggone nang ndi? Nang ati. Ah ora. Nanti. Ning Nang ndi? dhuwur meja barang iso e. Kok seneng ndur meja. Aku iso. Ayo iki bapakku arep Jumatan kok meni. Heeh. Kumpul-kumpul Allah ya Allah, kumpul nang dhuwur meja kene bari Gusti Allah nang dhuwur meja. Kuwi ya Allah ki nyebut. Oh, nyebut ta kuwi? Oh. Walah. Sing apik ya ngono kuwi. Iki lho ndalu iki lho. Sing ning Yakin? arep-arep iki lho, wanita-wanita tangguh sama. Oh. Wah ayu-ayu. Yakin ayo. Nek sayang, Sayang piye? cacat. Kok cacat? Sikile selen kabeh. Ayo, nek ra selen piye ya tetep sikil ke kiwa tengen to. Ning ono sikil padha e. Ah sing di sapa? Sikil meja. Cangkem ra tau jakati kok ngono. Ah, selennya bombing. Yo siap. Yo dono pondok ngaji. Mbok iki ndirene sithik kok kono ki jembar lho. Dirono sithik. Aman iki Nah, Pak Don. nah. Aman wis to. Nang kene nek ra aman ya kono kowe. Ya sing ke mati kowe. Cangkeme kowe iki. Apa lagune? Dun. Oh nggih. Napa Gus? Kowe, wah iki Irul sing oleh iki. Nggih. Gampang nek Irul sing mulai iki sesuk iki. Saya tak diri palsu apa ora iki? Jal mongko tak gitu kono warung palsu ra. Nek ra palsu iki wong kancane moto tiba iki oh berarti asli. Wah iki Irul sing bejo iki Irul bojo loro. Nek ra gelem ku tak gembal aku. Pon mesti kau sik. Bojo loro. Bojo loro. Ayo nek Irul ya gelem bojo Siji loro. meneh sapa nyadal bojo telu. Aku ngono cek kowe apa ora duwe kowe iki. Sapa? Irul arep bojo loro. Ya Dah. makane nyanyi maksudnya. Ora aku ngerti kok bojone sing Kepiye? siji. Dang. Dang. Napa? Iki lho ana sing bojo bola-bali jaluk ora payu Ndi? kabeh. Kuwi. Delek Bojo? dekem. Iki bola-bali ra payu apa? Ah. Wedok ki ra payu. Ora payu kuwi gudigen kok. Wedok ra payu. Agak aku sing banci Ya, kowe payu. siap, Tadi Mas. Yo nang kene padha golek ngelmu. Yo. Ya. Ngelmu iku Ndi? Wah. Hei. Ngelmu iku ayu kaya widodari. Urip mulya mulya kaya dongeng suwari. Urip mulya mulya kaya dongeng suwari. Yen ken sapa rasane mari-mari
ayo prakanca ngaweruana Edang kuwi. Mbahke kok nangis. Apa to? Ora nek kene iki nek sing jawab pinter do ngaji-ngaji dilah ya gimana ya anyes kok. Anyes lah ora. Anyes ora ana gembuduk. Pak Go. Nek sing ora tau do ki sembiang karo tak pondokan wah jugetan gembuduk. Pripate Pak Go iso kelip-kelip. Ayo Apa gitu kuwi? Ayo anake kok. Sik, aku ada kata-kata nggo Oke. bojone sampean lho. Ayo jajal kata-kata tak krungu. Tenan kok. Wanita itu ibarat kata air suci dan api neraka. Kok iso? Tenan kok. Air suci. Air suci nek le ngrasake kepenak nek ya penuk to. Heeh. Jajal kowe ngejak padu. Dadi api neraka. Dadi api neraka. Ya ngono kuwi bojoku ya iya. Aku ya padha ngono wae. Ana sing malaki neraka Jadi ya tergantung memperlakukannya toh. Tuh. Ya le melakukan le nek bojo mari munggah mari kira neraka nek kowe mah munggah traka kowe ndak. Sing ngomong sapa? Kowe kuwi. Wis tahu apa kowe? Wis. Aku iki mati sangit biyen kok. Mati syahid ora mati sangit. golek Ayo, iki. Di Rudi Dalam. dipinangkani yo. Oke. Ya. Heeh. Bojo loro. Bojo loro. Nek telu ra kuat. Nek telu 150. Nek papat sunah. Nek bojo loro ki 5 ra oleh. 50.000. Yo Mas yo dados. Wah iku nopo tergiling nang ngarepan ki. Apa? Dalem dina ulerona dalem dina bali ning kene aduh enake sing sedina kanggo sapa sing sedina kanggo Go. Nyawang sapa kowe iki? Oh ya ngerti wae itu ngono bojone kok. Enek ketek sak gede kingkong. Mangan tapi ra sadar diri. Ana cewek ngaku atine kosong tapi jebul gendakane berjajar rapi. Remok. Sapa kuwi, Go? Rungokke. Rapi saturu. Rondo. Iya. Sing tepuk-tepuk sing wis tau. Lunas ya, Go. Lunas, Go. Lunas go. Bojo loro. Aja dijaluk meneh.
lunas Mas nek ndek tambah meneh kene tak tampa lagu apa? Ndih. Ndih dak sapa? Lagu apa kene? Nun, wah. Nun apa, Mbak? Lemu. Nemu. Wah, dados. Iki Irul meneh Runaji karo ngarep aku ora oleh apa-apa iki. Ya kowe sing nyanyi ya oleh, kowe sing nyanyi. Apa, Go? Lemu. Nah, kowe sing nyanyi ra apa-apa. Sapa? Ora apa oleh. Nah, aku pengen lagu ini nemu duit 100. Ah, wis rampung, Mas. Ya, yo. Matur nuwun, Mbak Go. Oke. Matur suwun, Bu. Mangke dipun pinangkani. Wah, yakin, Bu. Muga-muga paling panjang umur nek rezeki paling gampang. Wah, sak lagu 100.000, esuk tok dadi 500.000. Amin. Amin. Ya, Mbak Go. Yo, arep gerak. Maju satu langkah, gerak. Wajib ngain, wis. Apa meneh? Kasunyatan, waduh. Dados, iki nek ora bayang kok tak amuk. iki Ora aku apa-apa, arek baleni meneh ora apa-apa sing penting Kasunyatan ono. koyo kasunyatan, lemu, nemu. Iki siji meneh ndi? Ora apa-apa. Kowe wis apa to. kowe? Aduh. Apa? Anake sapa wi? Anake anu. Iki turane wong brangkang e. Gara sirahe kok bantak. Nun, apa? Hai. Oh, hai. Hai, hai. Ngono. Hai, hai. Hai. Yo. Wajib ailalah wadon wajib ailalah wadon ojo liren yeturan usah ojo liren Aku ketemuan tamu saka Borobudur Karang Bunder Juragane. Wah. Wingi wis umroh bareng alhamdulillah Mas Nikin paling ono sehat bagas waras selamat. Oh alah Mas Nikin wis ora ketemu ya lah gile tekan kene. Ya nanggap sekali babarang kin ora mung nanggap liya-liyane wae. Iki Sapa to? Mas Nikin Juragane. Halo, Alhamdulillah to gile. Nyawer ora iki? Amgo, Yo, mesti nyawer nyawer ya. nek Mas Nikin nyawer biasane. Kowe gelem sawir oke-oke? Apa? Sawir oke-oke gelem. Ya nek disaweri ya gelem kok. Oke iki le nyawer. Napa to? Rut dangkatke iki. Ora kesusu iku. Iki arek berusung. Nggih. Nah lho menika muga-muga paring ana sehat bagas waras warga ing mriki ledo ngaji ya paringe lancar. Yo saiki terus ke meneh. Iki apa iki mekae lagune? Iki aku Kok mangan. kasunyatan kok nemu. Ya. Nek nemu kok ge selingan ya, Mak? Nemu. Aku selingan wae. Oh, nek sing Iki kasunyatan- wajibe dituke sik. Oh, Wah, iya. ya Mas santai wae ya Mas.
Tak terus kasih subuh, nek aku gelem awake. Kowe dhewe. Ayo aku dhewe sesuk main nang Barawa bareng aku. Pamer. Ra saya kok iku. Alah, aku ndek butuh ya aku aneh. Neng baru lek dadi baru klinting. Waduh. Raja-ajak to, Go. Ya Elvandi ronce-ronce kembang. Ya Evan dia ruce kembang. Wangine nuker kumilan. Ojo sira mega-mego. Turut dawuhe pangeran. Ya Evan dia ruce kembang. Wangine nuker kumilan. Ojo sira mega-mego. Turut dawuhe pangeran. Iki atus cek piye? Ngarep maju. Oh manut kowe kok Ayo ngarep maju. Gerak. Iki lemu. Nemu apa lagu ini? manut. Ya nemu wae ra apa-apa wis bayar san kok. Ya kuwi manut Mas Irul. Nemu sampai bidul mau pira kayak lali aku. Nemu 100. Heeh. Jo apa jenengane kasunyatan 50. Ayo. Sidak kowe entes iki oleh wiro. Alah meneng wae to kowe rasa ngono kuwi. Bengak bengok wae. Wong kalau juragane malikin meneng wae kok kowe bengak bengok wae. Lah iki aku Pak, malikin kok nyawer pirang-pirangane bos Balikin. iki. Bos, buat ditransfer ya. Wah. Oke. Kowe Koncone makne aku iki. Koncone makne aku besti. wah, mesti yakin wong urip nek ra iki rada-rada urip kok biyen. Yakin nek malikin ra urip yo. Nemu. Nemu wae, pelakune Ya. nemu. Aku ki pelaku ora apa-apa kok. Saya sing oleh-oleh ra apa-apa iki kok. Apa to kowe iki? Ora gelem, ora gelem. Ora penak. Nemu nek ge joget ra gelem Mas. Heeh. Sing kasunyatan wae. Kasunyatan sik ya. Sing ketemu kasunyatan. Heeh. Ah, tambah selawe kok. Siap, siap nggih. Nek jane kasunyatan tambah selawe tambah penak iki jane. Ya iki kasunyatan wae sik ya. Heeh, dimut wae. Aduh. Oh nek kena untu ya. Iki wong aku meni. Teguh kan. Aduh, kok milih sing empuk. Kompuk banget iki. Kowe napa kayak samplak kowe? R. Ya R. Pokoknya anak Eri ora.
putih tempuran. Istimewa. Wis tak omongke nek kaleng putih iki anyes. Yes. Wis go. Wis yo terus Rasa digagas. Yo. Bar gerak. Mafailatun mafai. Mafailatun mafailatun mafai. Salamun alaika ya minal anbiya ilahi. Mafailatun mafailatun mafai. Assalamu alaika ya minal anbiya ilahi. Mafailatun mafailatun mafai. Yo, mari maju gerak. Kita pemuda Indonesia, Indonesia. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya bisa menyebut derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan bisa masuk surga. Pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya bisa menyebut derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan bisa masuk surga. Kowe ngawake juragan saiki tambah arsik to. Ayolah. Kayak biar lu umroh butek karo bahasane. Saiki ndang baru umroh resik. resik Resik pading. kayak soroting lampu. Heeh, kayak gitu sing abah biru-biru iki. Mangkane kowe nak pengen padang resik ya umroh aku. Asik gak umroh dadak adol Tegalan ya aku iki. Ning sik go, kowe Wong Al-Fatihah aku saiki. kirane umate wong kere kok ada. Ora le ngono, saiki Al-Fatihah kowe wis apal, Rum? Sapa? Al-Fatihah. Aming Al-Fatihah ngono kae to. Ngono ki tok. Almarhum dak suwi almarhum cangkeme. Yo kapake iki. Sari Nandi Putri Sari Nandi.
Ya. Persiapan menjadi jadwal pentas selajengipun kawula sekarimba Indonesia inggih menika benjang dalu wonten ing Soro Genen Menayu Muntilan. Tasih do pengen hiburan nggih? Nggih. Akur sedanten nggih? Diademke sekedap. Istighfar ping 3 nggo. Astagfirullahalazim. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahalazim. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahalazim. Astagfirullahaladzim. Pokoknya nek damai terus, akur terus, hiburannya lanjut. Ngenjing tasih wonten 3 hari pokoknya. Sing penting jenengan kerjasama, damai sedanten, akur sedanten, setuju? Nggih, pun matur suwun. Sing do ngelak, do mimik riyen tumbas teng pinggir-pinggir nika. Matur suwun sepindah malih, sing akur, sing damai. Siap? Nggih, terus suwun. Nggih. Terus suwun Gus. Sekarimba dangu mboten ajeng teng tempuran niku rada sulit gitu. Alhamdulillah dalu niki paringi gampil. Dadose nyuwun kerjasama dumateng sedaya dulur-dulur sedaya mangke dumugi mangke jam 12.00. Kula suwun damai mboten wonten keributan. Oke, setuju nggih? Ayo tak gawe gayeng nggo, tak WCB bareng nggo. Wih. Wah.
jarum wong manis sembarang jarum. Jarum bukan wong manis sembarang jarum, tapi jarum wong manis selendang sutra. Tapi jarum wong manis selendang sutra. Senyum bukan wong manis sembarang senyum. Senyum bukan wong manis sembarang senyum, tapi senyum wong manis mengandung cinta. Tapi senyum wong manis mengandung cinta. Jangan nulis wong manis di atas kaca. Jangan nulis wong manis di atas kaca. Kalau nulis wong manis di atas kaca. Kalau nulis wong manis di atas meja. Lilalono pamit mulih mesti kula yen dudu jodhone. Muga enggal entuk sulih wong kang bisa ngladeni slirane. Pancen napa
Wah, jebol jari siji ta iki. Wah, tewas. Tak lebok gitu. Kidul kae apa manuk Makangane
Go.